karo kiri gambar watu lelan pisang makanya kaca sesepuh sedaya najaning leheran kiri kiri ngebati nasi tetap pisang orang umur dengan tua telah kasih telah jadi ngawang-ngawang bukan ikan dari ngawangnya pak mandan apa masing lakoni papa panitia kemana-mana mana orang seduluran sing di jaluk bayi sabtun sotali kubukur tengah sabar yang wong tuh mati dengan baik kenang hidupi kelingan kenang hidupi kelingan si kenang sayangi melolong si matamu nangan setelah jatuh berpisah mutan kocok wonteni pun Satria Arjuna kapanggih kelayan kadang sepipun ini pun ika Prabu Batara Kresna ingkang kalersan kepanggih wonten datang Kraton Amarta lapisan kaya kacana konter lo sebelah wetan man ora bener pasangnya tinggal kawadar pangandikan pun Arjuna kakang Dwarawati kakang pangapunten Arjuna kakang ayo mboten dados kabratan ya iman sayang selawase iman sayang mas selawase sebab niki kelersan panjenengan pratah wonten dateng Amarta si kakang niki nyatane kepengen kepanggih kelayan Rayi Prabu Dharma Kesuma si kakang milet prihatin si kakang milet bela sungkawa wontenipun rakyat Pandhawa ingkang samiah gugur samiah seda samiah nunggal dunya sekarukir gambar waktu pelantisan makanya kaca mangga sarang-sarang kali si kakang mangga melebuh wonten datang keraton Amarta
kados pundi rekat dayaipun lan mali panjenengan mireng pailaran pinang seraya dateng petapan Andong Kamulyan yaiku dateng begawan jejuan yai angsal punapa mboten angsal nun kakang puji syukur. Sekaruki makan berwaktu hampir waktu Kakang Semar gancang mungkong anak akan musyawarah kakang nggih maka oh musyawarahku penting pegawaian apa baik bakal ora proses musyawarah kayak-kayak ku repot nangi bakal musyawarah sih wow segala kesulitan pasti bakal dinemu karo kesepakatan mangsa burung ah. Sesepuh jatuh si Wislawasma kulane si kulane nembe kelingan dodol gulasan dijaluk sampun lali Selawasi kepener si mangsa urungnya mama mantri bos panjang mama hansip doangnya kebun ora lali Sulawesi menangkane pedagang cepat makin mengisai sesak kuning ngaturake matur kesun mengisai diur matur dumateng mengisai dewek sesampune matur kesun sarang bapak panitia kedik aja lali mas lawasi bapak panitia sesepuh jati suit emane wong seduluran ora tega bae selawasi Balung jagung sedang jalu sedang jalu sampun lali Selawasi sampun lali bama Selawasi ora peka Selawasi sarang manis saya kedih
sing ditembangi Mang Isan. Mama mantri kudin, aduh, mama hansip kuat, sarang pos cordet jebun, orang lalu serawasi. Mang Isan, mama mantri kedinginan kene sing ditembangi. Sekelukir gambar duwe lapisan kaya kaca, najan ning lahiran germung kiri, ning batin asi tetep cintaku. Bapak panitia kedir menangkane bos karta bos marta, jare gue mancari ku sayang. Bapak panitia kene mansing katone mane, yang saya sing katong sayangi. Kelan pisan, kelan pisan, kaya kacang. Nampak sih, tidak bisa orang aku. Nampak sih, orang mikir. Gaban saderenge panjenengan kula priyos sumangga katuran begawan. Dharma kesumaya katrima lan sebalike jaluk diterima sembah bakti nisun ning dharma kesumaya
matur sumangga kasuwun. Kakang Bedara Raya Arjuna Kakang Semar, panjenengan semyah rawuh, kula seneng bungah amarawata suta kula. Waktu rumiyin Raya Arjuna kula utus kangge pailaran pinang seraya kangge nusadani musibah wontenipun rakyat Pandhawa. Oh, mengkonon Dharma Kesumah isun tekan yang kene nyumponi undangannya Arjuna kang mewakili awake kang minangkah Raja Pandhawa. Pancen bener Dharma Kesumah, Arjuna pernah ngomong yen rakyat Pandhawa lagi kenang musibah. Ajamaning rakyat cilike para putra-putra Pandhawa iki kenang musibah, perlaya mati sadurunge ning tekaning pestene. Yakine Dharma Kesumah, kejadian iki merupakan kejadian tantangane bagi keluarga Pandhawa. Sebab pangeran ngupai cobaan karo manusa iku macem-macem. Ana sing dicoba kenang musibah, seperti ini rakyat Pandhawa waktu saiki mati durung tekan ing waktu nih. Anaman yang dicoba manusia Pandhawa dicoba iman nih ning pangeran. Ari kan disebutakan nyoba imaniku naker karo kesabaran yang manusia. Anaman yang cobaan macam-macam cobaan ning pangeran kang perlu dirasakan karo manusia. Anak kang deng coba melarat besan dengan ngurip ya anak. Ya cocok. Melarat besan dengan ngurip kayak penggambang awan kok. Melarat besan dengan ngurip. Wis melarat tuli beli duit wong. Arane melarat keceprat. Benar pun apa Gusti Begawan ngomong, ya masih mending dicoba melarat tinimbang dengan coba sadawa ngurip kenang penyakit wudun beli waras-waras. Dharma Kesumah iki kudu diulati sebab umat yang pangeran iku ana telung macam. Siji umat ning bangsa setan jin merkayangan. Loro umat manusia, kaping telu umat satoan. Umat mau sekabeh ciptaan ning pangeran kang bakal diumbar uripe ning dunya. Mulane apa Pandhawa kang dicoba sebab wong Pandhawa kelebuh ning wong kang alim-alim. Kelebuh ning wong kang yakin percaya karo pangeran. Mulane Pandhawa dicoba. Ana dalan pemetune keselamatane ana. Yen dicoba kesengsaraan pasti ana kang kudu diambah syariat. Sebab manusa iku perlu anane syariat. Syariat kudu diulati. Sampeyan wong mati durung tekan ing waktune iku masih bisa diupayakaken kanggo dimulyakaken digawa balik dikembulaken maning karo raga kang asli. Oh. Ai. Kula percanten dateng panjenengan Gusti Begawan. Aja percaya ning ingsun. Percaya karo pangeran. Percaya karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kang bisa mati ni, kang bisa nguripi nyelametaken lan gawe musibah ku pangeran siji. Isun tinggal kari ngulati syariate priben mbari slamet. Sebab wong syariatiku ana kang melalui doa ya ana. Ana maning kang melalui ikhtiar secara lahir ya ana.
nanging kudu imbang antara doa karo syariat lahir kudu imbang. Bakal doae bae syariat lahir beli dilakoni iku beli bener. Syariat lahir bae doae beli digawa kurang sempurna. Mulai semanten kula pasrah ya wis ki mekenen. Dharma Kesuma tak tinggal sekali. Isun Arjuna Kresna Semar perlu ngupayan itu maka kahanan ning panggonane setan siluman kang waktu saiki lagi nganakaken duwe gawe sampeane bro nenggeneng setan takonan ning bapanira bapane nimbal aja takon ning isun sebab masih tua bapanira karo isun oh. Aduh. Baka wong wis tasawuf ku mengkono. Weru ngaku beli weru. Ora wis ngerti ngaku beli ngerti. Wonge pinter ngaku e bodho, iku wong tasawuf. Sejen karo golongan iki nggih. Ora karuan. Ngerti e beli ka ngaku padha ngerti. Ya jate. Ayo Semar, Kresna Arjuna tu mekaning alas ujung karoban. Sebab ning kono raja siluman kang lagi duwe gawe lan rakyat Pandhawa, para putra-putra Pandhawa kang lagi pada ngobeng. Maka tenderek dewu Dharma Kesuma. Awakmu kang ketinggal gari turun. Ning omah pada doa kidungan kang berjamaah. Kang gondong akan isun berjuang, ya ku ngerebut bala manusia. Maka tenderak dewa, mangkat Arjuna Kresna, nun sumangke nun. Bagaimana? Bulan pisang aja kata Yesus besok Maria sudah menang sasri serengenge kembar lelima lintang ngalit kemelareng siti sawiji tanana urip mengisun karo sampeyan benjang belayan sampun akhirnya jamat mau belang sarang bapak panitnya keting bos Marta sampulani pada gajah temlaken dewek ngaturaken matur kesuhun sareng bapak panitia keding bos marata
bos Marta ajalan lagi ajalan mas lawasi kang rutai sarang kang rutai keding kang ditembangi lagi ajalan dikaweng lamun dikawi lamun Hansip goang dewe Mang Isa bos laken sarang bos darata menangkane sing ditembangi kang ruta sarang kang wawange gedhe ajalane selawasi ajalane mas lawase Karuta menangkane sing ditembangi eman sayang selawasi kantun mama mantri kang ditembangi kang ruta sing hormati kang ruta dewe kang bayari menangkane sing hormati kang ruta dewe sing hormati kang ruta sing bayari jareku eman jareku sayang kang ruta eman sayang baik salah wasi Los pang katening begawan jojoan kering dening Bathara Kresna Arjuna Semar malah kocap kasiget wonten dateng keraton ujung Karoban menawi dipun jelasaken keraton ujung Karoban wau ana ini daerah alas Karoban alas jare manusia nanging jare bangsa siluman iku keraton kang paling bagus sebab kang arane alas panggonane siluman beda karo panggonane manusia are manusia gawe uma ya bagus-bagus nanging bakal siluman yen gawe panggonan iku ana ning sajrone ngalas ning tempat kang sintru ning tempat kang singit ning tempat yaiku daerah kang kosong sebab alam yang manusia karo alam setan iblis itu beda menawi alam yang manusia mau yaiku alam jagat kang nyata nanging bakal alam yang setan siluman alam kang ora nyata mung sebaliknya
setan dalam menusa katon, menusa dalam setan beli katon. Kantun karuta dewek, minangkane masih ngormati kang rutang. Karuta dewek, minangkane kang bayari kang rutang. Kang rutang, minangkane singur mati. Wonten dateng keraton ujung karoban, tenggai pun raja ing siluman, inggih punika ingkang jejeneng, inggih punika Siluman Prabu Larang. Prabu Larang wau gadah turunan wadon atau turunan lanang? Ini punika anaknya Prabu Larang, Raden Lukas Buana. Mbaka rame-rame lan kawinannya setan karo manusia benda. Mbaka kepengen rame-rame kaya manusia iku pada. Saksani ngel ngantika Prabu Larang wau. Si krucil dan para setan-setan kabe, para demit-demit kabe dan yang siluman kabe. Aku mulane awake gancang tek timbali, sebab aku arep hajatan persiapan kudu dimatengaken. Kaya tadene kanggo mangane undangan, jamuane undangan kudu disiapaken. Panggonan kanggo tempat istirahate undangan kudu disiapaken. Sesampunane ngaturaken matur kesuwun, dihormati Kang Ruta. Kantun Kang Ruta dewek minangkane sing ditembangi, sarang mama wawange keding, mama wawang sing bangayari. Gusti sampun khawatir, segala kebutuhan panjenengan sampun dipun siapakan. Malah kangge kebutuhan konsumsi, kebutuhan arak-arakan, dan kebutuhan-kebutuhan sanese sampun dipun siapakan secukupe. Antun mentos si panjenengan kapan diwontenaken pun arak-arakan para siluman. Patah-patah yang penganten buang pendawa sampun wonten rakyat-rakyat kang bakal jadi tontonan sampun wonten sedaya. Ya mesti siapakan, tinggal kare nganti satekane undangan-undangan saking daerah-daerah sejen. Yen mengko ana undangan tekan, aja nganti mengko undangan mau sampai beli dihormati secukupe. Sebab undangan mau perlu kanggo dihormati, perlu kanggo disempurnakan. Matur sumangga. Sarang memeda sini minangkane sing ditembangi, memeda sini kang sianda dewek, minangkane sing bayari kang suanda sing bayari.
setune maning kang swanda mimeda sini sing ditembangi kang swanda sing hormati sareng kang rutai keding kawawa aja lali selawasi dilali lali mang isa pedagang coto melaken dewe mimida sini sing ditembangi kang swanda sing bayari jareku man jareku sayang yen sayang katon sayangi kang swanda kang swanda mimida sini dewe minangkane sing ditembangi kang swanda sing bayari menangkane saking bongas matur kesuwun bapane aku saking bongas ngatraken matur kesuwun bapane aku matur kesuwun sarang bapak panitia keding mama marta dos marta memeda sini sing ditembangi sarang kang swandai keding sing bayari kang swanda kang swandai sareng kang rutai kedie kang swanda masing bayari banyak gerantang nun kados pundi dawuh Gusti kaya kaya setelanjung maning tamu undangan saking daerah bakal teka di ujung karoban siapa akan panggonan siapa akan penghormatan mamai aku saking bongas mamai aku saking bongas dewi sebab tamu kang teka iki dudu setan sembarangan dudu siluman sembarangan para raja-raja siluman saking daerah masing-masing kang ana ning tanah Jawa tak undang iki kabeh mama mantri kang ditembangi mama mantri dewe menangkane sing ditembangi undange aja mama mantri masih nom bocah kang deka aduh kang mantri aja lali selawase kang mantri kang mantri sareng kang rutai keding bos marta bapak panitia dewek menangkane mama marta dewek banyak kerantang siapakan kanggo mapok kayang tamu
Gusti sampun khawatir Gusti, sampun kula siapaken. Wiranggeng tamu atau patah-patah yang pengantin wis siap. Wah, siap patah-patah yang pengantin. Sarang mang isai keding paman sit ajalok digawe ngamun memedai saking digawe rang-rang menangkan sing ditembangi ajalali selawasi memedai saking tegal wirang-rang ajalok di memedai sing ditembangi memedai sing dijaluk emang sayang niki wonten selingan lagu nyaluk lagu tetep demen sing ditembangi Mimi Dasini sing ngormati Kang Suwanda dhewe. Iya, Ningan. Tetep demen lague. Nyambung. Nyuwun lagu tetep demen naning. Mimi Dasini sing ditembangi Kang Suwanda sing bayari. Biasa diwolak-walik kin. Enggak, niki saking mangisa mali pedagang cotom langken jaluk lague manuk kepudang. Maka tetep demen disambung karo manuk kepudang. Yuk. Tetep baik demen perasaan keganggu yen sawengi bling ketemu kelingan kenayang sopane kebayang ning gantenge mangkene temen rasanya nih demen wis anak sengaduwe kelingan kenang sopane Mimi Dasini kang culeng ngerti sampeyan wis pada duwe istri tapi kepriben kula ora bisa ngelalin aku kang sing percaya bulan ini sampean cinta sebulan sepisan tolong kula giliran najan ora dikawin tapi ikatan batin kula rasa prihatin kelingan janjine dingin bisa diilangake tetep baik demen perasaan keganggu yen sawengi bling ketemu kelingan kenayang sopane kebayang ning gantenge mangkene temen rasane demen wis anaya setengah duwe kelingan kenang sopane kang kula ngerti sampeyan wis duwe rapi lelalen kulaku pribisan lelen kau sing percaya bulan ini sampean cinta
pisan tulungku lagi lirana najan ora dikawin oh tapi ikatan batin ulah rasa prihatin kemutan janjine dingin manut kebodang wulune kuning sing diadang-adang beli bisa ketemu maning kebayang-bayang keimpi-impi turun beli bisa lali kelingan pucaan hati kubur-kubur tengah-tengah sawah makan teman wong demen durung jelaku rindu-rindu wong singetan tunggu-tunggu pripasa sampai sewindu akhirnya ketipa nafsu manuk kebudang wulune kuning sing disayang-sayang beli bisa ketemu maning disayang-sayang tak impi-impi turut beli bisa lali kelingan pujaan hati. Banyak rantang kencang disiapakan yaiku panggonan karo pekanggo para undangan lan warang aku kang bakal tega yen beli salah saat kin matur suwangi Gusti balas siluman balas kapkabe. Maka ana tekan tamu undangan lan warang saking sedasaring segara supaya gancang dihormati. Waktu sepunika wonten datang saja panening keraton ujung karawan kekiran ing wadya bala setan siduman merkayangan danya hadahuruh hadahuruh hadahuruh. Hai Katur, delangan para undangan ini sepada teka Tur. Wai kepada golong-golong Tur. Wis pada baris kape wai kerupane pirang-pirang. Ayah bener parokan, pada teka, pada teka. Banyak kerandang. Kancang awake siapakan konsumsi lan panggonan kanggo undangan lan warang aku dewek. Yen mekaten matur sumangga Gusti perata ining para undangan lerkat ya kaya lemah biak mekaten. Eman-eman, emanesi, wong seduluran mama dar kekang ditembangi, mama sang sore semirengaken sarang bapak panitia keding, bapak panitia jati suwit, bapak sang sore dewe sarengkang darkin kang maun asar maning paparan deke geding mama sita geding mama kam sita mama haji ama dewe
sareng kang kasudiye keting minangkane sing ditembangi bapak panitia jati suwit bapak Samsuri sing ditembangi bapak Samsuri sing ditembangi. Ada orang sama Sinta Katon. Wah, bakakan warang Gusti Prabu larang. Nyai Rarabolon saking ujung tanah. Lanen Nyai Rarabulan calon mantune tur. Ati Bapak, ti Bapak. Aja lali. Sareng Kang Darkin. Kandar kim dewek sing bayari mama Samsuri sing ditembangi kandar kim dewek sing ngormati mama Samsuri mama Darkin kang bayari mama Samsuri sing ditembangi mama Darkim sing hormati mama Samuri mama Samuri mama Darkim keding mama Samuri mama Darkim singar mati kang maun nek keding kang sarmani bapak randet sareng bapak kang sitai keding bapak Ahmad mama Haji Ahmad sampun ali waikun dengan teka maling tuan asapa maling wan arane siluman naga biru tur ya bener naga biru karo ratu angin-angin kang Darkim sing hormati ya bener naga biru karo ratu angin-angin mama Haji Ahmad aja lali sareng mama Haji Ahmad keding mama Kang Sita aja lali dihormati dumateng Kang Kasudi minangkane sing duwe bengkel dewek sing duwe bengkel Kasudi Kang Kasudi eling eling mamakan eling woi kudur anak maning teka tur betara lengser tur ya betara lengser karo betara beluling sampun sok lali sareng bapak Samuri kang maun kang sarmani mama randet aja lali kantun sing bayari mama Haji Ahmad mama Haji Ahmad dewek menangkane sing hormati mama Haji Ahmad sing hormati sa
bareng bapak panitia geding Nora Laling Mama Haji Ahmad si hormati. Woi ketut teka maning tut. Wah bakakan Raja Siluman Betara Elaelo ketur Sunan Dipati Mangkurat ya bener. Dodol gula sing dijalu sesampun ngaturaken Mama Haji Ahmad matur kesung Mama Haji Ahmad dihormati dumateng Mama Haji Ahmad ngaturaken matur kesuhun kantun mimidayi sing ditembangi mimidayi Kang Sarmudin sing anane Korea ngaturaken Mimidayi Kang Sarmudin dihormati sesampune matur kesun Kang Sarmudin menangkane sing ana sing Korea jalali selawasi Ora undangan mangga kula aturi Kasar mau diaja lali Atos denten warang kula saking ujung lautan aturan prate perwarang kula nyai rarawulan mimidayi sing ditembangi aduh biang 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 kula tampi matur kesuwun warang nggih niki kula bakta calon mantu panjenengan dewi nyai rarawulan mimidayi matur kesuwun lan maling undangan-undangan sanes-sanese kados raja-raja siluman raja-raja merkayanga raja siluman dan yang prikawe kacange geding mangga kula aturi panjangan samiah rawu atas dinten sedera kula naga wiru naga wuling lan sanes-sanese dodol gula sing dijalu mimidayi sareng Kang Sarmudin sing ananing Korea sareng Kang Ajonge keding mimenang ubay sing ditembangi saking Kang Darakim dewe Kang Darakim jaluk lagu gendeng melorot khusus kangge para panitia kados denten Kang Mion Kang Mantri Kang Marta Kang Kasudi Kang Maon niki sampun ngirimaken nyuwun lagu
lagué digabung mawon gendeng melorot. Hari gendeng melorot niku gampang ditandani, asal aja sempak melorot kue belaratan. Yo, gendeng melorot saking Kang Tarkim lan para panitia sedaya, Miun, Mantri, Marta, lan saudara Kasudi, uga maun. Selamat mirangaken dados. Yo. Aja nyangka. Ora ora. Lama durung bukti lan nyata. Cinta di depan mata dia gepe gendeng melorot mata dandan wis ayo ditopo begin milih pegel najan cinta lawis nyoko dure kumung bisa penjoki kawine durut wis kawin nyakiti dure ati bisa penjoki larane wirang li bisa nombok yang keping gendeng larat mau dagandan wis ayo ditopo bengen milih pegel najan cinta kula wis nyoto larane wirang bisa ngopi tiang keping gendeng larat mata gandan wis ayo ditopo bagian milih pegel najan cinta wis ayo dicoba. Maka ten wau gendeng melorot saking para panitia lan sederek sarmani. Niki wonten susulan mari. Lagu ini pun tetep demen. Ya, wong demen sih wis pasti. Lagu niki kanggo nang sarmi sing masih ana ning Taiwan. Spesial lagu niki khusus